Tarif yono oma boys yo ukurane gede rek yo 6 kali 15 yo. Wapi rek omae rek yo boys lo yo. Iki se on progress ya tapi langsung rene wae langsung digas selak kauman pean lo. Iki lo wis dilukis ana mbek tukang rek yo. Ono pagar loster ngene iki free ya wisan. Lah iki area karpote rek yo. Karpote ombo sembarang mobil iso mlebu rek yo. Mobil opo ae nang kene los kayak Pajero, Innova, Bismini, Bismillah, Alhamdulillah, Masya Allah masuk kabeh rek yo. Fase tambah depan wis kayak ngene iki ya. Terus nang kene iki ono ruang tamu outdoor sing super gede rek yo. Apik rek yo. Lho, dadi enak cara ngono sampean lek duwe tamu wis gak usah digawa mlebu menjero ben kekayaanmu gak dentip tonggoe. Lah nang kene iki soalnya wis ono wall molding rek yo, lampu hias ono loro lho yo, wall molding kena gawe foto-foto estetik lho. Pokoke apik omahe rek yo. Iki pintune rek yo engko rek yo, cuma si UTW durung ready rek yo, si on progress. Nah engko nang kene iki cendelo. Lho, ruang keluarga rek yo, kena gawe yasinan wong telung kampung si emot rek yo. Tenang ya ojo kuatir. Plafone drop ceiling wisan lho, ono lampu hiase sing kaya obat nyamuk ngono iku rek yo, apik rek yo. Terus nang kene iku engko ono kaca gede kena gawe pencahayaan, lampune downlight kemerentel yo. Wis kamar zigzag rek yo enak. Lah iki kamar pertama sing super gede. Kamar pertama sing super gede kena gambekan sahdu lek bengi karo bojone sampean. Ngono iku rek. Tapi aja lali rek engko iki ndek kene tukono gorden cendelo yo.